Mas kita ingkang sampun bergabung wonten ing sesi Zoom wonten ing dalu punika. Alhamdulillah menika kita sampun mlebet pertemuan ingkang kaping 9 nggih. Kaping Tandhaipun 8 menika. kaping 8 nggih Pak nggih. Nggih, kaping 8. Kaping 8 nggih. Oh nggih. Sing kaping 9 niku jane kudune ping 9 ning sing keri dhewe karena sami ribet. Nah, nika nggih kaping 8 pangapunten. Nggih. Sambil menunggu Pak Herman, mbok pilih Pak Herman menika kula wau maca sekilas statusipun menika nembe pengawasan sawalan ngundang Yai sinten ngoten. Bila samangke saged menyusul nggih. Monggo sarengan pepanggihan wonten ing dalu punika kita awiti sarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Wekdal salah lajengipun kawula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Singgih Pak Faisal kagem nglantaraken eh, kursus MC Basa Jawa. Monggo Pak Faisal. Matur nuwun paringipun wekdal dumateng kula Pak Suryono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur wonten ngarsanipun Gusti tansah kunjuk dene titi wanci dalu menika wonten ing dinten Selasa Kliwon malam Rebu Legi mboten klentu. Menika saged pepanggihan malih kangge sinau sesarengan gayut kalian wicara Jawa. Saderengipun taksih salebeting swasana wulan Syawal kula ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri sedaya kalepatan mugi keparenga paring pangaksama lan ugi sedaya kalepatan lan dosa saged linebra wonten ing wulan riyadi menika alantaran kula lan panjenengan sedaya. Nggih. Amin. Kala wingi pepanggihan menapa kaping 7, kaping 8 nipun rak mboten saged awit dilalahipun kathah ingkang sami mboten saged. Lajeng menika pun lajengaken ing dalu menika pepanggihan ingkang angka 8 mangke kalajengaken gayut kalian upacara palakrama utawi permantenan. Nah, saderengipun menika mangke kula badhe matur bilih kangge gayut kalian permantenan menika mangke tugasipun wonten wonten satunggaling tugas jangka panjang pancen rada mangke anggenipun ngrembak wonten ing wingking. Maksudipun pepanggihan-pepanggihan ingkang wingking ngaten. Menika cobi panjenengan benjing keparenga ngrakit bab MC manten kangge resepsi lenggah. Nah, mangke cengkoronganipun mangke kula caosi saking pambuka menapa-menapa. Mangke bab penjabaran kata-kata cobi panjenengan mangke saged nyobi damel. Mangke lajeng saksampunipun menika damel saged pun kintunaken dhateng Mas Suryono, lajeng saged kula koreksi lan mangke kangge sinau sesarengan nalika masa-masa akhir pepanggihan kangge pasinaon menika. Bahan-bahan bab menapa manten mangke saged dipun wedharaken sesarengan bab manten. Nah, dalu menika kados ingkang kala wingi kula aturaken bilih sawetawis menika kathah tetembungan kata-kata ingkang asring kapireng nanging mbok bilih menika awis-awis mangertos tegesipun. Nggih, kala wingi kula sampun ngintunaken bab bau sastra prasaja lan kawruh dasanama. Dados jejering pranatacara menika bebasan dalang saupaminipun menika ingkang mangreh lampahing acara utawi upacara, upacara utawi adicara pramila perlu mangertos
teges saking tembung-tembung lan ugi rakitaning ukara supados menika anggenipun ngucapaken menika mantep ora minggrang-minggring. Dados menawi kertos tegesipun menika panjenengan anggenipun ngucapaken menika kanthi mantep. Nggih, menika sawetawis kula aturaken paminipun wonten tembung hanggana ingkang samya hanggana raras. Hanggana raras, hanggana menika tegesipun ijen. Dhewe hanggana raras utawa saged kanthi dipun tegesi miturut arti kamus menika wong wadon. Nah, tembung-tembung wonten ing ngriki menika lendhetan kula. Menika kula petik saking Bausastra WJS Purwodarminto. WJS Purwodarminto seratan taun 1939. Hanggana menika ijen tegesipun. Lajeng tembung hanggung menika asring kapireng para pangembating praja ingkang tansah hanggung mestuti poyaning kautaman. Wis nganggo tansah nganggo hanggung. Hanggung menika tegesipun ugi tansah. Ugi tegesipun nitiyasa, sanitiyasa. Menika teges saking hanggung. Tansah, nitiyasa, sanitiyasa, lajeng Indonesiane dadi senantiasa. Lajeng wonten malih tembung hamarwata siwi. Siwi menika anak. Marwata menika gunung. Dadi nek hamarwata siwi menika kaya gunung anakan. Menika padatan dipun ginakaken nalika nggambaraken raosing manah utawi raosing penggalih ingkang remen. Saking gedene menapa rasa seneng menika kaya gunung anakan. Hamarwata siwi saged saharga suta menika nggih saged. Nek ngampun ngantos kleru, harga suta mboten kok marga suta mboten. Harga menika gunung. Lajeng hima menika mendung. Yayah surya katawengan hima. Dadi kaya srengenge sing ketutupan mendung. Nah menika padatan dipun ginakaken kangge basa-basa menawi cara Ngayogyakarta menika pun sebat janturan. Menawi cara Surakarta menika pun sebat candra. Sebat candra. Abang menika dasa namanipun kata-kata utawi tembung sanesipun menika wonten abrit, wonten rekta. Abrit, rekta menika abang. Ahlul menika anggadhahi teges tunggal ahli, wong kang pinter utawi putus sawijining kawruh. Lajeng ugi ngemu teges sanes ya menika sanak sedulur utawi kerabat. Adi menika endah, linuwih, linangkung, apik, becik utama prayoga. Dados menawi adi menika tegesipun endah linuwih, pramila nek kanggo menapa layatan menika ampun dipun sebat adicara. Senajan to apik linuwih ning nggone wong sedih, nggone wong susah. Pramila saged dipun sebat kanthi acara utawi kanthi upacara. Menika langkung trep tinimbang ginakaken tembung adicara. Sinaosa menika dipun tata kanthi menapa nggih sae, kanthi permati ning nggone wong susah menika pramila nek nganggo tembung adi kok kirang prayogi. Anak dasanama saking anak menika wonten putra, wonten sunu, atmaja, tanaya, suta, yoga. Ning nek dienggo awak dhewe, maksude nggo mbasake menika cukup nganggo anak. Menika anak kula, menika pun utawa menika lare kula, menika saged pas. Ning nek menika yoga kula, anu kirang pas. Nek nggo wong liya, orang kedua menika pas. Menika yoganipun, Pak. Menika putranipun, Pak. Ah, menika pas. Anggit menika tegesipun menggubah
ngreka, ngrumpaka, gupita menika nggih tembung-tembung saking Dasanama Anggit. Nggih, lajeng wonten malih Aris. Aris menika laras tanpa sulaya, sareh, alon, manis. Lajeng wonten malih teges sanes menika tegesipun wates. Ugi wonten teges sanes glondhong utawi lurah. Ugi wonten teges malih aris menika mantri utawi panewu. Glondhong utawi lurah menika limrahipun nalika wonten daerah Kilen nggih, daerah Kebumen ngoten tasih wonten tembungipun glondhong utawi lurah. Aris laras tanpa sulaya, sareh, alon, manis. Pramila menawi tiyang Jawi menika wonten tembung keris. Keris menika dipun damel kerata basa kekeran aris. Keris menika kekeran aris. Kekeran menika hal yang disembunyikan, aris menika sareh utawa alon utawa manis. Dados piwulang sing disembunyikan kanthi wujud duwung utawi senjata menika. Pramila pun sebat keris. Ati menika dasanamanipun wonten manah, tias, galih, panggalih, lajeng driya, wardaya, nala. Nah, nek dienggo awake dhewe orang pertama menika cekap kanthi tembung ati saged, tembung manah saged. Nggo awake dhewe. Nek dienggo wong liya menika limrahipun kanthi tembung panggalih. Driya, wardaya saged. Ning menika mboten saged kanggo njenengi nganu nggih, napa masakan nggih. Menika sampun kacawisaken oseng-oseng nala, maksude ati. Oseng-oseng nala ya tetep oseng-oseng ati. Mboten kok menika sate wardaya terus sate ati ya sate wardaya. Mboten. Dados wonten terapipun menika kangge menapa yang ngaten boten tiku barang. Ingayap, ingayap utawa ayap, ingayap menika tegesipun digarebeg utawa diiring. Lah kadang kala gesehipun wonten mriki. Antawisipun grebeg karo digarebeg menika beda. Nek digrebeg menika dikeroyok. Digrebeg menika menapa? Dikeroyok wong akeh. Ning nek digarebeg menika diombiongi wong akeh. Garebeg menika dipun ombiongi wong akeh. Dados menawi upacara mawi gunungan menika trepipun boten dipun grebeg. Grebeg menika digropyok. Dados trepipun menawi upacara mawi gunungan menika pun sebat garebeg. Upacara garebeg sawal, upacara garebeg besar menika trepipun kados ewah menika tegesipun owah. Nah, menawi wonten tradisi Kraton Ngayogyakarta menika wonten nalika manten menika naminipun abdi dalem edan-edanan. Abdi dalem edan-edanan menika macake cara wong edan. Jadi nganggo busana rangkep itu kayak raine diceloneh-celoneh dan sebagainya. Lah menawi wonten keraton menika lajeng dipun tegesi edan-edanan menika ugi ewah-ewahan. Ewah-ewahan. Tegesipun nalika satunggaling kakung putri menika palakrama mantenan menika tegesipun dalam hidupnya ada owah-owahan sing maune dhewe saiki dadi bersandingan dengan pasangannya. Menika ewah utawi owah. Ning nek ewuh nggih tetep ewuh nggih kagungan damel ngoten mboten kok. Nah menika nganu kok kagungan kersa ewah mboten. Dadi ewuh tetep ewuh kagungan kersa menapa? Mantu utawi nyewu ewuh tetep ewuh. Ilang menika musna, onya, nir, nis, nggih. Ical, sirna, murca. Nir
menika dipun ilangi. Dados limrahipun mangke lajeng wonten tembung widada nir ing sambikala. Widada nir ing sambikala. Dados widada nir menika diilangi, sambikala menika pepalang. Dadi widada kalis saka pepalang, diilangi saka disingkirkan dari berbagai macam halangan. Menawi lir menika tegesipun seperti. Widada lir sambikala, dadi widada kaya kena alangan. Menika nir. Lajeng wonten dasanama ireng. Ireng menika wonten cemeng, langking, kresna, menika dasanama saking ireng. Nah, menika menapa? Bau sastra menika kula urutaken kanthi aksara Jawa. Pramila lho tiba-tiba kok ana i ana e. Terus kula urutaken aksara Jawa menika saking ha. Ha menika mengku wonten ha hi hu he hu. Terus urutanipun ngaten. Oneng. Oneng menika cita, rindu, tiang, wulangun, moneng utawi kangen banget. Salam pangoneng tegesipun salam kangen. Salam pangoneng. Udyana. Udyana menika tegesipun taman utawi patamanan. Liripun sing dikarepe papan utawi papan ingkang endah ngaten. Pramila kala mangsa wonten ingkang ngendikaaken wonten ing ngriku wonten ing udyana menika. Nah, wonten ing udyana menika karepe nggon pertemuan yang indah. Menika lajeng wonten malih ingkang aksara na. Menika wonten nahen kung. Nahen kung menika nahen kung utawa gandrung saged pun tegesi kangen. Kangen menika kapang. Surida, rudatin, wuyung. Nah, menika kata-kata sawetawis wonten kata-kata basa Kawi, Sanskerta lajeng wonten Jawa kuna, Jawa kuna. Nahanku. Nalisir, nalisir menika nyimpang, meleset, nyirong. Limrahipun lajeng wonten pemindhaipun nalisir saking paugeran. Mbok bilih kawawas lampah kula nalisir saking paugeran ingkang lumampah wonten ing duren ngriki saestu nyuwun pangapunten. Nalisir nyimpang. Narendra. Narendra menika tegesipun ratu, raja, katong, katong menika inggih raja. Lajeng wonten Narpati, Narapati, Pamase, Prabu, Aji, Nalendra, Nara Indra menika merujuk kepada seorang raja. Nah, padatan menawi manten menika lajeng sebat Narendra Sadina Aji Sahari. Jadi sebagai Raja Narendra, Narendra Sadina Haji Sahari. Sebagai seorang raja sehari. Kok lumrahe raja menika kakung ning kok le nyebut ratu. Ratune sapa iki? Ratu Majapahit sapa? Ratu Mataram sapa? Ora kok Raja Mataram. Lah menika ingkang pun kajengaken sinaosa menika patrilineal jalur laki-laki ning menika kaangkah kaajab anggadhahi wewataan putri. Deripun kados tresna asih lan sapanunggalanipun. Alus bebudanipun kados ngaten. Nawung krida. Alus pangrasane nganti bisa nanggapi krenteging liyan, ngayahi karya tampi jejeban. Limrahipun nawung krida menika lajeng kangge nalika nyebataken panitia. Nama lain dari panitia menika kanthi tembung panawung krida. Panawung krida. Menika panitia. Wonten malih ingkang nyebataken panawung krida ugi wonten ingkang nyebataken nitiniya. Nitiniya menika ingkang kajengaken nggih panitia. Menawi kula tetep ngagem tembung panitia. Tetep panitia utawi panawung krida, mboten nitiniya.
Lajeng neges maneges menika takon mungguhing karep. Nelahi menika sumorot sumunar madangi. Ana cahya padhang hanelahi. Hanelahi tegese ana cahya sing padhang sumorot madangi. Nendra menika turu sare tilem guling. Nek dienggo awak dhewe nggih cekap turu. Nek dienggo sanesipun kangge ngurmati menika sare. Ora usah diwalik. Nun sewu gandeng sampun dalu kula badhe nendra. Wah. Apik, nek ora ana nek mboten kula lajeng sik ngurmati diri kula sinten. Alasane. Nggih, nila menika tegesipun warna biru. Nindita tanpa cacat. Luweh utawa punjul. Nimpuna menika pinter utawi wasis. Dados nalika wonten tembung para nimpuna, nah tegese sing dikarepe para pinter utawa para wasis. Nir utawa nis menika tegesipun ilang utawi tanpa kados ingkang wonten nginggil kala wau. Lajeng wonten tembung malih nirbaya, ora ana sing diwedeni. Nah, tumrap wonten ing Ngayogyakarta menika wonten satunggaling beksan tari ngaten ingkang pun paringi ira-iran judul menika namanipun Beksan Nirbaya. Menika tari menika terinspirasi dari edan-edanan wonten ing Kraton Kasultanan Ngayogyakarta. Wonten edan-edanan wonten ing Kraton Kasultanan Ngayogyakarta. Namung ingkang wenang ngangge edan-edanan menika namung Kraton Ngayogyakarta. Dados masyarakat tidak diperkenankan untuk memakai edan-edanan. Nah, sebagai pengganti lajeng menika wonten Beksan Nirbaya. Nah, gandeng menika wujudipun beksan pramila beksan menika dados entertain, pertunjukan, bukan sebagai rangkaian upacara adat. Menawi wonten Kraton Ngayogyakarta menapa edan-edanan menika sebagai rangkaian dari upacara adat. Menawi wonten Jawi menika mboten. Pure sebagai menapa entertain utawi pertunjukan. Nirbaya. Lajeng wonten malih nirmala menika tanpa cacat. Nirwikara tanpa owah gisir. Nulat utawa nulodo menika niru utawa nyonto. Nggih, menika no. Lajeng cabar menika wurung ora sida utawa ora dadi. Nuwun sewu lampah kula cabar boten angsal karya. Tegese lakuku ora dadi, wurung ora oleh gawe. Cacah menika wilangan, cahya dasa namanipun menika wonten sunar, teja, sorot, nur, praba, pradipta, wonten bujwala. Menika dasa nama saking cahya. Caket menika cedhak banget. Caket ing manah, tegesipun banget menapa? Cedhak banget neng ati, caket ing manah. Cakra manggilingan menika timbal tumimbal gilir gumanti. Cakra manggilingan. Menawi wonten Ngayogja menika lajeng wonten tembung cakra manggilinganing gesang. Menika upacara daur hidup. Cakra manggilinganing urip menika upacara daur hidup menika saged kawiwitan saking kandutan. Dados mangke nalika bobot menika wonten upacara wiwit saking sesasi, lajeng 3 wulan, sekawan wulan, lajeng 5 sasi, lajeng 7 mitoni, lajeng laire jabang bayi. Lah mangke nalika masa kanak-kanak menika wonten menapa? Nalika lairan menika brokoan, lajeng pupak puser, sasampunipun menika mangke lajeng wonten tedhak siten. Sasampunipun tedhak siten mayak remaja menika wonten upacara supitan tumrap kakung, lajeng wonten upacara tetesan tumrap putri.
menika masa anak-anak. Lajeng sasampunipun menika minggah dhateng masa dewasa, manten. Menika wiwit mangke saking menapa dom sumuruping banyu, lajeng manggih wonten lamaran, sasampunipun lamaran wonten peningsetan, sasampunipun peningsetan lajeng wonten ewuh mantu. Menika rangkaianipun panjang, mantu lajeng manggih wonten ngunduh mantu. Sasampunipun menika lajeng manggih upacara kematian ingkang kala wingi sampun malah awal dipun rembag. Menika naminipun daur hidup utawi cakra manggilinganing urip. Cala utawi cecala, wong sing dikongkon aweh weruh utawa bebuka pepucuking rembug saged ateges cala utawi gunung. Cala menika ateges gunung. Nun sewu menika dapur cecala. Cecala menika saged dipun menapa tegesi ugi pengumuman kados biwara. Cecala bilih manten kakung menika sampun rawuh pramila kasuwun dumateng sedaya kulawarga kangge cecawisan anampi rawuhipun temanten kakung pamanipun cecala. Ngaten. Nun sewu cecala menika manten kakung sampun rawuh pramila kasuwun supados cecawisan anampi rawuhipun temanten kakung. Lajeng canela. Nah, canela menika nama lain utawi dasanama saking selop, trumpah, kasut, lambaran, sandal, serandal. Canela menika limrahipun nalika mangke manten menika badhe nindakaken upacara sungkeman utawi ngabekten. Sawetawis agemnya canela temanten kekalih dipun lepas saking pangageman. Tegese selop sing dianggo manten kekalih menika dicopot. Sawetawis agemnya canela temanten kekalih dipun lepas saking pangageman. Sasampunipun rampung sungkeman lajeng keparenga canela dipun agem malih. Menika canela. Selop. Condro, condro menika rembulan. Condro menika rembulan. Nah, utawa tanggal. Tanggal menika nggih rembulan. Dados menawi panjenengan ginakaken menapa? Tanggalan utawi kalender Masehi kangge nyebat tanggal hari menika kanthi tembung surya upaminipun sakmenika wulan April nggih. Dinten Selasa Kliwon. Surya 8 April 2000 Surya mergane menggunakan kalender Masehi yang berdasarkan jalannya matahari. Nek ginakaken kalender Jawa menika upaminipun sakmenika dinten Selasa Kliwon tanggal 9 Sawal 1958. Dados nek nganggo taun Jawa menika ginakaken tembung tanggal. Nek nganggo Masehi menika nganggo tembung surya. Surya 8 April 2000 utawi 9 utawi tanggal 9 Sawal 1958. Nah, menika bedanipun wonten nggih. Ning racak awis-awis sing sami ngertos ngertine nek jenenge tanggal ya wis nganggo tanggal, kamangka menika beda. Caraka. Caraka menika nama lain utawi dasanamanipun menika Cundaka, duta, lajeng utusan kongkonan. Nah, upaminipun tembung caraka menika sing dikongkon masrahke layang. Menawi ingkang dikongkon supaya ngendika menika saged kanthi tembung duta wicara. Nggih, padatan nek wonten ingkang masrahke ana sing nampa sebagai wakil dari keluarga. Lah menika saged kanthi tembung duta wicara.
minangka Cundaka Duta Wicara niku saged gunakaken. Cengkorongan, cengkorongan menika ragangan utawi gambaran utawi pepethan. Dados garis besar ngaten sing dikarepke. Nek tumrap paes manten menika nek nggone napa? Palarapan utawi bathuk manten putri menika wis digaris-garis ngaten. Calone mengko dienggo paes. Nah, menika naminipun cengkorongan. Isih lamat-lamat. Nah, tumrap para kanca ingkang wicara, cengkorongan menika garis besar. Apa sing arep diwedharake? Pamanipun nomor 1 pambuka, angka 2 menapa, 3 menapa. Ah menika naminipun cengkorongan. Nggih, cengkorongan. Lajeng cewet. Nah, menika aja nganti kleru le ngucapke. Cewet. Cewet menika cacat kurang. Kathah cicir cewet. Kathah cicir cewet kula anggenipun matur, kula nyuwun pangapunten. Cicir cewet. Nika tegesipun ana cacate ana kurange. Nyuwun pangapunten. Nika cewet. Lajeng cihna. Cihna menika tandha utawa bukti. Tandha utawa bukti. Minangka tandha cihna biasanipun ngaten. Lung tinampen upakarti piniji minangka tandha cihna supeketing kekadangan. Dadi napa? Lung tinampen memberi dan menerima upakarti piniji barang yang dipilih minangka tandha cihna supeketing kekadangan sebagai tanda bukti eratnya persahabatan. Tandha cihna. Celimen menika meneng-menengan tanpa wara-wara raringkesan. Nggih. Nanging ingkang menapa? Wenang ngendika celimen menika dadi MC. Ingkang wenang ngendika celimen menika Pambagioharja utawi ingkang nampa. Nek MC menapa? MC ngendika kanthi celimen kados mekaten seakan-akan merendahkan dari pamengku gati. Dadi celimen menika tumrap ingkang Pambagioharja utawi ingkang nampi mangkenipun saged ginakaken tembung nika. Nyuwun pangapunten menika anggenipun mahargya dhawuhing temanten kekalih nun inggih namung kanthi sacara celimen. Kathah kirangipun saestu nyuwun pangapunten. Ditembungke celimen ning gelar gamelan isih wayangan isih menika dienggo napa tembung andhapasor kadosipun ngaten. Nek sing ngomong menika MC-ne lah kirang pas, kirang pas. Contoh menika tembung sanesipun wonten tuladha, wonten darsana, sudarsana, palupi, panutan. Nah, bedane contoh karo tuladha. Contoh menika saged dipun waine nek tuladha padatanipun wis ngono kuwi. Tuladha nggih plek copy paste menika namanipun tuladha. Nek contoh menika saged dipun owahi. Cubluk menika bodho, punggung, pingging, jugul utawi mudha. Nah, padatan mangke tembung menika dipun ginakaken nalika serah panampi boyong penganten. Nuwun sewu sinaosa anak kula menika sampun palakrama. Akad nikah sampun kalampah nanging saestu taksih cubluk ing babagan kawruh kakulawargan pramila kula suwun menawi dumunung wonten ing Salatiga ngriki keparenga Bapak Ibu angrengkuh kados dene yoga pribadi. Pamanipun ngaten. Kasuwun anggenipun paring gegulang awit lare kula menika tasih muda ing babagan kemasyarakatan. Muda tegese isih bodho isih cukup. Menika wonten trep-trepanipun. Ra
Menika wonten tembung Raditya utawi Radite. Menika tegesipun srengenge. Nanging ugi Radite menika ateges hari Minggu. Radite menika ateges ugi hari Minggu utawi dinten Minggu. Limrahipun lajeng dipun ringkes mboten namung tembung Radite ning tembung dite. Dite menika karepe dina Minggu. Nah, pancen dina Minggu menika pemujaan kepada Dewara, Dewa Srengenge. Pramila pun sebat Sandai, ya Sandai. Dewa Matahari, Sandai. Menawi Senin menika Mande, dinane rembulan. Monde. Raditya, Radite menika Srengenge. Radya menika tegesipun krajan. Rahab menika tegesipun tegel nanduki kanthi seneng. Nah, padatan menika dipun ginakaken sumangga dipun rahapi kanthi sekecaning panggalih. Sumangga dipun rahapi karepe ditanduki kanthi seneng. Ning wonten teges malih rahab menika tegese ledahar entek akeh. Dados nalika tamu dipun manggake sumangga dipun rahapi ngono seakan-akan wis kuwi suguhane entekno. Dados kirang menapa sih kirang jumbo nalika sumangga dipun rahapi. Rahab menika dados seneng tumrap sing nyuguh. Mergane ketika disuguh kok tamune menika anggenipun dahar menika kathah entek akeh ngoten menika sing nyuguh seneng. Nek tumrap jejering tamu dados kirang pripun ngoten raose. Sumangga dipun rahapi tegese lemaem sik entek akeh lho. Kirang pas. Dadi ulas-ulasipun tembung menawi Ngayogyakarta menika saking tembung rahab menika dados dipun resepi. Monggo dinikmati. Dinikmati itu tidak harus banyak. Sakcukupe. Nggih. Rahayu. Rahayu menika dasa namanipun wonten beja, slamet, luput ing kacilakan, widodo lan sapanunggalan. Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Mugi rahayu ingkang tinemu. Ngaten nggih. Tegesipun Purwakanthi swara u. Purwakanthi kabeh, ii kabeh. Kathah sisipipun kula nyuwun pangaksami. Sisip karo pangaksami, i karo i. Purwakanthi. Raja Brana, bondo barang kang akeh pengajine. Rajah tamah menika pepenginan sarta kamurkaning ati. Raja kaya, kewan ingon-ingon sing ngetokake kaya. Kaya menika kekayaan. Raja keputren menika sandangan lan rerenggan penganten. Dados menawi wonten keraton menika perhiasan-perhiasan ingkang dipun ginakaken dening manten menika pun sebat raja keputren. Menika dipun damel saking emas lan inten estu. Kula nate nyepeng menika ya nyekeli karo dredeg. Sinarsa ingkang dawuh menika menawi badhe nyepeng monggo lho Mas. Ning kula rawani nyepeng dangu-dangu awet pancen dipun ronyok inten ngaten menika. Istimewa estu. Menika pun sebat raja keputren. Rambah menika ambal. Rambah kaping kalih tegese diulangi ping pindho. Rantaman menika rancangan. Nyuwun pangapunten dumateng Bapak Ibu ingkang winantu pakurmatan. Sinaosa adicara menika sampun rinantam. Sawetawis wekdal kawuri rinancang kanthi memet nanging ing bilih taksih kapanggihaken. Bab-bab ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan saestu. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Meskipun acara ini sudah dirancang demikian rupa, tapi jika masih dijumpai hal-hal yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Sinaosa lampahing adicara menika sampun rinantam
rinancang sawetawis wekdal kawuri nanging mbok bilih taksih kapanggihaken bab-bab ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan saestu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih, dados tembunge menapa sederhana ning cetha. Rarabi menika udan ing wayah sore. Pramila kala mangsa panjenengan nate midhangetaken utawi mangertos keparenga kula ngebun-bun enjang hanjejawah sonten. Nggih to? Nek nggo nglamar ya. Keparenga kula angebun-bun enjang hanjejawah sonten. Bun enjang, bun wanci esuk menika naminipun awun-awun. Bun wanci esuk menika naminipun awun-awun. Lajeng udan ing wayah sore menika naminipun rarabi. Dados menawi saking awun-awun kalian rarabi dipun gathukaken menika tegesipun wonten panyuwunan nyuwunaken rabi. Nyuwunaken rabi. Awun-awun karo rarab. Menika ngaten. Dados tembungipun ngebun-bun enjang hanjejawah sonten nyuwunaken rabi. Nggih. Menika rarabi. Redi. Redi menika gunung. Lah dasanama saking gunung menika kathah sanget. Wonten Prawata, Prabata, Hardi, Dri, Cala, Ancala, Arga, Harga, Ukir, Himawan lan sapanunggalipun. Saharga Suta. Saharga Suta, harga menika gunung, Suta ki anak sak gunung anakan. Pindha kejugrugan Wukir Sari saking senenge keblabak ing Samudra Madu. Kejugrugan Wukir Sari dadi kaya kejugrugan gunungan kembang. Rekta menika abang utawi abrit. Rembe utawi rumembe menika tukul utawi tuwuh utawi semi. Menika padatanipun dhateng tembang, nggih tembang. Tembang menapa? Banyumasan menika. Godhonge mega rumembe apratapa kekuwung kembang lintang sloga langit. Menika tembang dandang gula kangge nyandra kembar mayang. Padatanipun dipun ginakaken nalika upacara midodareni. Ana kayu apurwa sawiji, wit buwana epang kiblat papat, godhonge mega rumembe. Menika nggo isen-isen nalika ngemsi padatanipun kangge upacara midodareni rumembe. Lajeng rikma, rikma menika rambut. Nah, gayut kalian rambut menika padatanipun mangkih nalika upacara siraman. Siraman manten menika wonten upacara naminipun pagas rikma. Dados rambute manten menika digunting sithik mangke lajeng dipun gathukaken dadosaken setunggal rambute manten putri karo rambute manten kakung lajeng dipun kubur dhateng ajeng griya. Nggo mbasake rambut menika rikma. Lajeng wonten upacara naminipun tanem rikma utawi metak rikma. Rina, rina menika awan utawi wayah awan. Rina kaliyan wengi. Ingkang mirip kaliyan rena menika rena. Rina kaliyan rena menika beda. Rena menika ya gathukipun kaliyan yayah. Yayah rena, bapak karo ibu. Yayah menika bapak, rena menika ibu. Nek rina nganggo i menika awan. Nek nganggo rena tegesipun seneng. Nah, dados beda sak huruf, beda cara macane menika beda teges. Lajeng ka. Hana caraka, ka. Kas carian.
menika remen utawi bingah sanget, kepranan, suka nggih. Lah kadangkala nggon tembung kepranan menika sing rada ndrawasi. Awit prana nggih, prana menika anggadhahi teges dobel. Prana sing tegese napas, ugi wonten prana tegese napa? Rasa. Nanging ugi wonten prana ingkang tegesipun nuwun sewu, bagian dari alat kelamin wanita. Prana bagian dari alat kelamin wanita. Dados nek sing do ngulik bab basa nek nuju prana kae berarti nuju ke sana, nuju ke kelamin wanita berarti tembung nuju prana. Nuju prana lajeng dipun gantos. Ora nuju prana, nanging kepranan. Kepranan menika kecocok ing rasa. Rasa sengsem, rasa seneng. Kagunan menika kapinteran utawi kesenian. Kanthi. Kanthi menika nganti, sronta, saranta, bisa nyabarake, gelem ngenteni. Dados ingkang mirip kalian kanthi menika kanthi. Nah, antawise kanthi karo kantri menika tegesipun beda. Nek kanthi iki gelem ngenteni, ning nek kantri menika tegesipun dengan. Roang minangka kanca, kalawan menika nggih dengan, binarengan ya. Dados kala mangsa anggenipun ngucapaken kanthi. Kanthi menika kula matur dados ingkang pas kanthi. Kapidara menika semaput utawi kantata. Kapiji menika tinuding, kapasrahan, kajibah tinanggenah. Nuwun sewu nderek nepangaken kula ingkang kapiji minangka wakil saking pamengku gati. Nuwun sewu nderek nepangaken kula ingkang kapiji minangka wakil saking pamengku gati. Artinya perkenalkan saya yang kepasrahan sebagai wakil dari pamengku gati. Nuwun sewu kula ingkang kapiji minangka wakil saking pamengku gati. Kapirangu menika gojag-gajeg sangga runggi, rangu-rangu menika ragu-ragu sing dikarepe. Sampun ngantos sangga runggi monggo keparenga medhar pangandika. Tinebihna saking raos sangga runggi monggo keparenga medhar pangandika. Diadohna saking menapa saka rasa ragu-ragu wis gan ngendika. Kartika menika lintang. Nanging ugi nama saking mangsa ingkang kaping 4. Mangsa Kartika. Dados sasampunipun mangsa katiga lajeng mangsa kepapat menika pun sebat mangsa Kartika. Kasup menika misuwur kondhang, kaluka, kalok, kajuwara menika nggih kondhang, kawentar, kondhang. Kasdu menika karsa, kepareng, sudi, purun, sarju, lila. Dados ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Ibu para tamu ingkang sampun kasdu minangkani sarining serat sedahan ingkang sampun katur sawetawis wekdal kawuri. Matur nuwun dumateng Bapak Ibu ingkang sampun kasdu minangkani sarining serat sedahan ingkang sampun katur sawetawis wekdal kawuri. Terus sing wis kepareng gelem ya kasdu. Kaya lir, pendah, kados, kadi, pindha, saengga, yayah, istra, saengga. Dados saengga wonten ngriki menika tegesipun kaya utawi seperti. Bukan arti dari sehingga. Saengga tidak sama dengan sehingga. Beda. Nek sehingga dalam bahasa Indonesia, nek digawa ning basa Jawa menika dados satemah. Sehingga dalam bahasa Indonesia nek digawa ning basa Jawa menika satemah. Nah nek ning basa Jawa ana sing mirip karo sehingga nggih menika saengga. Saengga
Nek digawa ning basa Indonesia tegese seperti utawa kaya. Dados antawisipun sehingga kalian saengga menika beta teges. Kawawa menika wenang bisa saged lajeng wonten kembang. Nama lain dasa namanipun wonten Sekar, Puspa, Puspita, Kusuma, Sari. Sangsangan Puspita Rinunce kang kumalung ing jangga. Sangsangan menika kalung. Sangsangan Puspita Rinunce. Terus dikai kalung saka roncenan tebang. Kencana menika tegesipun emas. Nama lain atau dasa namanipun wonten Rukma, wonten Rukmi. Menika nek nggo seras-seran utawa peningsetan saya menika ugi wonten wujuding kalpika rukmi. Nah, kalpika rukmi iki sik karepe kalpika menika ali-ali, rukmi menika emas. Tegese ana ali-ali saka emas. Wujud kalpika rukmi. Kendhaga. Nah, kala mangsa geseh utawi anggenipun negesi menika sisip antawisipun kendhaga kalian cupu. Dados menawi kendhaga menika wujudipun kothak. Kendhaga menika wujudipun kothak. Nek cupu menika wujudipun kaya mangkok. Dados kaya menapa? Lodong bunder. Bunder ngaten. Menika namanipun cupu. Nek kothak namanipun kendhaga. Pramila wonten ingkang mbasakaken tembung kanggo pethi mati menika kendhaga laya. Wonten ingkang mbasakaken tembung nek pethi mati menika kendhaga laya. Nggih. Kondhang menika kalau wau sampun wonten nginggil wonten kaloka misuwur, kasusra, kasup, kajuwara. Nggih. Hanacaraka. Nggih. Saking gangsal menika mbok bilih wonten pangandika saking Pak Zamzuri utawi Mas Gita utawi Mas Hirman menawi sampun gabung. Monggo mbok bilih wonten paring pangandika. Matur, Pak. Nggih. Biasane basa-basa niku wau niku biasane wonten ing acara ngantenan napa pripun, Pak, biasane? Nggih. Kula baru Biasane basa-basa endah ngaten niku teng acara mantenan. Hmm. Nggih, biasanya basa endah ngoten teng mantenan. Nek nggo napa, nek nggo layatan kok awis-awis nganggo basa-basa sing digoleki kasusastrane kados ngaten. Ya basa-basa sing sering dipun prangguli mliginipun menika dhateng area Jawa Tengah. Awit Jawa Tengah menika basanipun pancen dipun menapa perdi kanthi endah. Menawi Ngayogyakarta menika basanipun langkung prasaja, langkung sederhana. Langkung sederhana. niki termasuk basa krama inggil napa pripun nih cara kategorine, Pak? Dados biasane menika dipun ginakaken nalika ngagem basa krama inggil. Nah, basa-basa ingkang wonten ngriku, tembung-tembung wonten ngriku menika pun petik saking basa Kawi, basa Sanskerta, lan ugi wonten saking basa saking Jawa Kuna, utawi Jawa Kuna. Menika ngaten. Nah, kala mangsa basa-basa menika pun petik, pun ginakaken nanging ugi kathah ingkang sami dereng sumerep tegesipun apa? Ngertine mung tetiru apik. Nah, ngaten, tetiru apik lajeng dienggo. Lah kamangka tegese apa? Wambuh. Lah pramila kula kinten menika perlu menapa perlu kula aturaken supados panjenengan ugi menawi sak wanci-wanci menika ngayahi utawi amrangguli wonten tembung-tembung ingkang dipun ginakaken sing dikarepe iki. Ten. Turun, Pak. Nggih. Nah, mangke gayut
menika saged dipun waos awit menika wonten kalih dasa aksara nggih Sang. Bana Caraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Paga Bathara. Lajeng taksih kawimbuhan menika wonten malih gayut kalian angka. Nah, gayut kalian angka menika nggih rada ndrawasi gitu. Gayut kalian angka. Pamanipun siji menika wonten tembung setunggal. Wonten tembung eka. Eka menika siji. Lajeng loro, kalih, dwi. Telu menika tiga utawi teri. Wonten ngandhap menika Pak. Ngandhap piyambak sak sampunipun kata-kata menika bab gunggung. Nggih. Lajeng papat menika sekawan utawi catur. 5 gangsal ponco. 6 sat. 7 sapta. 8 hasta. 9 menika nawa. 10 utawa 10 utawa 10 sadasa sajinah. Sajinah menika biasanipun ngangge cacah nggih. Mboten digo urutan acara. Acara ingkang sajinah, oh ya mboten pas. Nek tumbas menapa barang sajinah, oh tegese le tuku cacah 10. Sedasa. Nggih. 11. Lajeng 12 utawi 12 utawi salusin. Salusin menika nggih kangge menapa? Gunggung barang salusin. Lajeng 20. 20 lajeng wonten kalih dasa wingsati. Wingsati menika khususon limrahipun kangge nyebut dasa muka. Awit dasa muka menika langenipun cacah 20 menawi Tiwikrama nesu ngaten. Lengene cacah 20 pramila dipun sebat wingsati bahu. Sing abahu 20. Sak kodi menika nggih 20. Lajeng candhaipun selawe. Selawe utawi selangkung. Menika mboten kok lajeng dipun jabaraken kalih dasa gangsal. Kalau masalah lajeng iki gunggungipun kalih dasa gangsal kirang pas. Terus tetep ngopo to kok selawe awit rumiyin dienggo cacah menika wonten untingan mawi lawe. Lajeng 50 menika 50. Nanging wonten sawetawis serat kina kula lali seratipun menika wonten ingkang nyebataken 50 50 menika. Ning mboten limrah. Nek sakniki muni 50 wonten ya digeguyu. Nek mbiyen mboten. Sakmenika ya 50. Lajeng wonten tembung swidak 60 menika swidak. 100 menika soto 100. Nggih, lumrahipun menawi Ngayogyakarta menika lajeng dipun napa ringkes tembungipun 100. Nanging ugi wonten ingkang dipun damel jangkep 100. 100. Nah, limrahipun ingkang dipun damel jangkep kados ngaten menika kangge menapa? Surakarta. Surakarta menika padatan langkung menapa? Pun rigid ngaten. Upaminipun 400. Nggih. 400. Menawi ngukunipun menika 400. Menawi cara Ngayogyakarta anggenipun maos menika 200. Cara Ngayogyakarta 200. Neng menawi cara Surakarta menika ngangge sekawan atus. 440. Ya 440. Neng Ngayogyakarta anggenipun maos ya 200 kawan dasa. Nek kanca-kanca Surakarta padatan lajeng sekawan atus sekawan dasa. Nah namung beda
dialektikal. Nah, menika menawi kebahasaan menika pun sebat plutan diringkes. Mergane wis ngerti tegese. Mergane wis ngerti tegese. Pamanipun tembung 16. Mboten kok 16. 16. Mergane wis ngerti tegese 16. Mboten kok 16. Tembung-tembung plutan menika langkung cetha malih nalika nenggon pisuan. Nalika misuh menawa nangge tembung plutan sik diringkes ki sing dikarepke wis ngerti. Sui, wah sing dikarepke asu. Wah jan nyuk tenan. Nyuk iki karepe munyuk. Cuk, wah karepe diancuk. Menika nek tembung plutan kados ngaten. Dados dipun gerbot, dipun ringkes menika mergane wis ngerti tegese. Lajeng 800, 400 ya 400 menika 800. 800 menika Domas. Lah pramila menawi manten menika kala mungsuh rak wonten Putri Domas. Putri Domas. Sing dikarepke menika wonten putri cacah 800. Lah menika rumiyin nedhak nulat utawi mendhet saking cariyos wayang. Cariyos wayang menika lampahanipun Prabu Arjuna Sasrabau. Prabu Arjuna Sasrabau menika badhe nglamar Dewi Citrawati saking nagari Magoda. Nah, pamintanipun aku gelem diboyong ning kudu diombyong Putri Domas. Nah, Putri Domas menika putri cacah 800 anake para ratu. Nah, dadi kudu nelukke para ratu men oleh putri cacah 800 niku wau. Nah, terus saged kalampahan ditindakaken dening Bambang Sumantri. Lajeng kangge boyongan dhateng Maespati putri 800. Lajeng dipun damel, dipun pethik kangge kabetahan manten menika lajeng wonten namanipun Putri Domas. Putri Domas mergane cacahe 800. Menika ngaten. Lajeng wonten tembung 1000. 1000 menika sasra. Sasra. 10.000 sedasa ewu menika saleksa, nek 100.000 menika sakethi. Pramila menawi panjenengan nanti midhangetaken nek nggon wayang menika ingayap para widodari sakethi kurang sawiji. Sing dikarepke adalah widodari cacahe 99.999. Menika cacahe widodari. Sekedhi kurang sawiji 99.999. Sak yuta 1 juta, 10 juta menika sawendra. Menika kleru le nulis. Nek le nulis menika sawendra ning sing dikajengke ning nggon kamus menika sawendra. Wendra nganggo pepet mboten nganggo taling. Sawendra. Nah menika sawetawis tetembungan mangke panjenengan saged pirsani utawi menapa maos ingkang sampun kaaturaken. Wonten tembung ingkang mirip wonten aksara ba menika nggih antarane baga karo buga menika nggih mirip ning beda teges. Boga BOGA menika tegesipun pangan ning nek boga BAGA menika pawadonan alat kelamin wanita. Jadi anggenipun menapa nyasmitani kaparenga tumuju dhateng panti boga. Panti boga menika papan sing kebak panganan. Ning nek panti boga menika beda sing dikarepke mangke. Nggih menika sawetawis menapa tetembungan ingkang saged panjenengan waos utawi mangke saged dipun pirsani apa ta tegese supados panjenengan saged
mangertos dhateng teges nalika panjenengan benjing menika badhe ngucapaken utawi nalika midhangetaken menika saged mangertos. Menika ngaten. Nah, gayut kalian upacara manten benjing wonten ing candhaipun menika kula suwun panjenengan damel menapa MC manten upacara MC nggih upacara manten MC resepsi lenggah. Beda menawi resepsi menapa prasmanan, resepsi lenggah. Nah, mangke dipun bahas wonten pertemuan-pertemuan akhir tegesipun wonten akhir April. Menika minggu kedua, lajeng mangke minggu ketiga, minggu keempat menika adosipun lowong nggih. Lowong lajeng mangke minggu terakhir. Nah, seratan menika mangke pun rembag minggu terakhir, tegesipun minggu terakhir menika seratan panjenengan sampun dados, sampun pun kintunaken Mas Suryono supados mangke saged kula koreksi. Nah, seratan saking panjenengan menika mangke kangge sinau sesarengan. Nah, selama ini kan menapa kula ngaturi contoh. Lah mangke panjenengan ngrakit kados pundi menawi nyalirani minangka MC kangge upacara manten resepsi lenggah. Upaminipun ngaten. Dados upaminipun benjing badhe kula damelaken cengkorongan, paminipun cecala manten wis rawuh. Manten rawuh. Menika mboten mawi upacara panggih rumiyin. Manten rawuh, boyong manten nggih, boyong manten kanthi upacara resepsi lenggah. Manten rawuh lajeng mangke wonten pambagya harja, wonten masrahke, wonten nampa lajeng menapa ngaturaken pasugatan, wonten tari upaminipun, lajeng mangke ngantos bedol manten. Upacara boyong manten kanthi resepsi lenggah upaminipun. Nggih, benjing kula aturaken cengkoronganipun, sumangga panjenengan saged ngrakit nggih, ngrakit menapa kata-katanipun piyambak, mangke naskah menika saged pun kintunaken supados mangke saged kula teliti, lajeng kangge pirembagan sesarengan kangge sinau sesarengan. Mesti mengko kata-katane beda. Antawisipun para kanca menika kata-katane mesti beda. Nah, mangke menika saged dipun gathukaken kangge sinau sesarengan. Nimbah bilih mekaten wonten pandangon, monggo. Berarti nyen ngapunten niku Pak. Singgih, niku hanya berbentuk naskah MC-nya mboten nganu ta apa niku? Mawi pidato nge-MC ngoten ta? Mboten tegesipun nalika panjenengan menapa? Panjenengan maos menika, menika wis Nggih. padha karo nganceni acara menika. Dados Oh, mangke nggih, siap. bab menapa pasrah tampi mangke menika ingkang badhe pun rembag. Sasampunipun menika pasrah nampi nglamar menika acara-acara menika mangke pun rembag sasampunipun menika. Lah ingkang tugas menika tugas akhir tugas akhiripun menika damel panjenengan damel naskah nalika panjenengan ngayahi minangka MC Nggih. boyong manten. Nggih. Resepsinipun resepsi lenggah. Mangke wonten Nggih. menapa acara-acara menapa ingkang pun aturaken. Mangke cengkoronganipun kula damelaken. Nggih, Cengkorongan utawi besaripun kula damelaken lajeng panjenengan ngreka kata-katanipun piyambak. Nggih, siap. Maksudnya matur Pak, maksudnya acara lenggah niku acara pripun? Resepsinipun resepsi lenggah, mboten resepsi prasmanan. Dados tamu menika pambejinipun dalem Cara prasmanan niku istilahnya cara daharan ngoten niku. Daharan prasmanan. prasmanan menika rak tamu rawuh salaman terus mendedaharan piyambak menika Nggih. prasmanan. Nah, Nggih. menika acara kangge tugas menika tamunipun tetep lenggah mangke dipun ladosi.
Oh. Piring terbang, Piring Pak. terbang. Wah. Padosanipun piring terbang. Iya. Padosanipun piring terbang. Nah, ngaten nika. Oh, istilahnya ngoten niku to. Nggih, Nggih, nggih. nek limrahipun pesebat resepsi lenggah. Nah, perlu kawuningan wonten kraton Ngayogyakarta Adiningrat lan ugi wonten Pura Pakualaman menika nalika kagungan kersa mantu dilalahipun kula kaping 3 wonten kraton menika ningali dan terlibat di dalamnya. Menika kraton Ngayogyakarta menika anggenipun resepsi nggih resepsi prasmanan. Dados tamu rawuh lajeng salaman kalian manten, salaman kalian ngarsa dalem, lajeng dipun manggaaken minggah dhateng bangsal manis. Wonten bangsal manis menika dhaharan kuwathah sanget. Milih piyambak, ngasta piyambak. Ning wonten bangsal manis menika mboten dipun sediani kursi. Kursinipun menika dipun tata wonten pelataran kedaton, pelataran keraton ngaten teng jero. Menika dipun flooring di lantai, dipun damel lantai, lajeng menika round table kathah sanget. Nah, tegesipun wonten keraton menika prasmanan menika daharane mendhet piyambak ning anggenipun dahar tetep kanthi lenggah. Wonten round table. Nah, menika prasmanan ingkang model katimuran kados ngaten. Beda kalian prasmanan model barat. Menawi barat menika pancen standing partai. Pesta berdiri dados daharan unjukan mendhet piyambak tur anggenipun dahar ngunjuk nggih kalian ngadeg jumeneng. Menawi wonten katimuran wonten kraton utawi Pura Pakualaman ingkang kula sipati menika nggih pun cawisaken papan palengguhan kathah. Dados anggenipun dahar lan ngunjuk menika kanthi lenggah. Sinaosa anggenipun mendhet daharan menika mendhet piyambak. Nah, gayut kalian tugas akhir menika ladosan dados tamu estanipun etok-etoke tamu menika tetep lenggah lajeng piring terbang anggenipun ngladosi. Nggih, bilih sawetawis menika wonten pitakenan. Halo Bapak, badhe pareng Oh, Mas Gito. matur. Mbok menawi kepareng request benjing menawi materi apa kula krama menika mbok menawi kula nyuwun napa adat istiadat pernikahan ngoten mbok bilih samangke sakmenika kados wonten ingkang kesupen mbok menawi. Nggih. Nggih. Dados gayut kalian menika mangke badhe kula aturi pirsa rerangkene kaya ngapa to? Rerangkene kaya Nggih, Pak. ngapa? Upacara adat menika rangkene kaya ngapa? Lah menika namung secara garis besaripun, lah gayut kalian wicara menika mangke titik beratipun dhateng para pamedhar sabda. Dhateng para pamedhar sabda. Dados upacara menika pengetahuan umum upacara adat Jawa khususnya Yogyakarta. Upacara adat Jawa khususnya Yogyakarta. Ini mangke gayut wicara menika titik beratnya adalah di pamedhar sabda. Dados kados pundi caranipun nglamar, caranipun nampa lamaran, lajeng masrahke manten ki kepiye, masrahke paningset, masrahke boyongan. Nah menika rak tugas-tugas kemasyarakatan ingkang boten saged dipun selaki menika. Nah, ingkang MC menika mangke sebagai tugas akhiripun. Nggih, ngaten. Menawi intonasi nipun menika wonten bedanipun mboten, Pak? Anggenipun ingkang nalika dados pranata adicara menika menawi wonten ing adicara palakrama menika intonasinipun wonten bedanipun kalian adicara umum kados sripah, parpatan ngoten.
Nah, menawi palakrama menika kados pundi panjenengan membawakan suasana menjadi suasana yang agung. Suasananipun agung. Nah, salah satunggalipun caranipun menika panjenengan kanthi menggunakan napas perut. Napas perut menika mangke swantenipun badhe antep. Swantenipun badhe antep. Ning nek ngangge swara menapa gulu menika enteng. Kula matur menika kanthi swara gulu dados rasane menapa enteng. Ning menawi mawi swara napas perut menika badhe langkung antep. Nalika langkung antep panjenengan mangke anggenipun ngendika ugi badhe langkung antal. Antal menika rada sareh. Nah, ingkang baku menapa? Basa ingkang dipun ginakaken, intonasi ingkang dipun ginakaken nalika menika upacara palakrama menapa dene upacara seripah, rapat lan sapanunggalanipun ingkang baku menika saged kapireng cetha dening audien. Menika bakunipun nika. Dados panjenengan mulat ruangane kepiye? Oh, ruangane gemrunggung. Nah, ruangane gemrunggung berarti leh kumatur kudu alon-alon. Sound sisteme ora nganggo echo. Sound sisteme piye iki? Wes sound sisteme rada suarane cempreng. Wah, berarti aku kudu ngene. Lah menika untuk langkah antisipatif. Supados menapa? Supados audien menika saged nampi kanthi wijang, nampi kanthi cetha menapa ingkang panjenengan wedharaken. Ngaten. Ndika Pak. Wonten pandangan. Yun sewu badhe tanglet menika nek ngagem suara perut sama suara leher niku pripun? Kadosipun. Ya. Dados Ya, menawi niki kula matur nganggo swara anu, kula matur niki nganggo swara leher. Dadi suarane enteng cempreng. nggih. Cempreng. Ning nek nganggo swara menapa napas perut menika badhe langkung antep, lajeng nadanipun menika rada medhun, rada rendah. Upaminipun menawi mawi swara menapa napas perut. Para bapak, para ibu ingkang saduhu kinurmatan, matur nuwun ing dalu menika sampun kepareng rawuh kangge sinau sesarengan bab wicara Jawa. Menika wau kula matur mawi napas perut. Wabilih kapireng rada antep nggih. Nggih. Tinimbang kula matur ngaten nika. Nah, menika caranipun supados saged ngaten dos pundi Mas? Menika pun latih. Nek napas perut menika tegesipun nalika ambegan. Ambegan menika yang mengembang menika bukan dada, ning perut. Dados menggunakan diafragma. Daya tekannya dari perut, bukan dari dada. Menika napas perut. Dene upami dereng saged menika tetep mawi suwan limrah ning panjenengan anggenipun ngendika aja kemrecek. Tetep lasesan. Dak menika tetep badhe kapireng langkung cetha tinimbang panjenengan anggenipun ngendika menika kemrecek. Ngaten. Ya, matur nuwun, Pak. Nggih. Nggih, menawi boten wonten pangandika mbok bilih dalu menika cekap nggih, benjing pun lajengaken malih. Bilih mangke pun purwakani kanthi menapa upacara daur hidup secara garis besar menika lampah adatipun kados pundi menika namung menapa perlu panjenengan pirsa. Perlu panjenengan pirsa menawi panjenengan mangke undhanipun badhe tumuju dhateng MC profesional lah menika sangunipun menika kedang
kedah pirsa lampah adat ingkang lumampah menika lampah adat ingkang umum. Awit mestinipun saben daerah menika anggadhahi lampah adat piyambak-piyambak. Ning secara umum kathah saminipun. Ngayogyakarta, Bantul kalian Sleman menika mangke badhe wonten bedanipun. Tansaya menawi Ngayogyakarta kalian Surakarta, menika sampun bedanipun. Nggih, mbok bilih sawetawis ngaten dalu menika mangke menapa bau sastra sanesipun saged panjenengan waos wonten ing dalem awit menika wonten 12 kaca 12 halaman menawi dipun beblesi dalu menika kok kirang prayogi utawi nelasaken wekdal mangkene. Ya bilih mekaten atur kula matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, Pak Singgih. Matur yono monggo. Iya, matur nuwun Pak Singgih ingkang sampun ngaturaken seserepan wonten ing dalu menika. Mugi-mugi estu nambah saha bikak wawasan kula panjenengan sami. Siap-siap mengerjakan tugas. Betul napa-napa ampun tinggi beban itu. Mangke niki niate sinau bareng-bareng. Ya mugi-mugi mangke saking 3 peserta yang aktif menika saged saling berkomunikasi siji kalih sijine saged sinau sesarengan. Ngaten. Nggih, matur nuwun Pak Singgih, matur nuwun Pak Jamjuri, Pak Herman, Tugasnya mulai kapan toh, Pak? Nah, oh, Tugasnya niku mulai kapan niku ndamel niku? Mangke dipun rembak minggu terakhir April. Tegese ketika pertemuan di minggu terakhir April menika tugas menika sampun dados. Dados wonten selang anu nggih 3 minggu. 3 minggu kangge garap. Mangke pepanggihan akhir April 28 29 30 menika mangke ngrembak menika. tasih sawetawis Pak Jam, pun tasih omber pokoke. Nek ajeng Omber. dientro-entro sakniki wis saged mawon. Untuk besok sore nganune napa temane, Pak? Sing Besok. upacara adat. Nggih. Masyarakat. Nggih. Materi-materi sampun kula upload wonten Google Drive nggih. Sektis mau nggih. Sektis mau. Sonten mau Pak. Ya, sekitar Oh, nggih. jam 5. Oke. Oh, nggih. Kecuali bau Nggih, sastra, nggih. materi-materi selanjutnya sampun wonten Google Drive, monggo mangke Nggih. saged pun cetak. Nggih, bincang kula cetak nggih. Nggih. Dan Matur nuwun, Pak. silakan. Nggih. Nggih, monggo kita pungkasi pertemuan wonten ing dalu punika kanthi wawasan alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kang istirahat Bapak-bapak sedaya Matur pinanggih nuwun. malih bincang. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.